Wis. Kanca galon saiki dina iki awan iki rada udan gerimis banget udan Ket mau awan mau udan ngasih sore saiki glo gerimis tritik-tritik ngono kuwi rata, gerimis terus. Rata-rata banjir sithik ngono kuwi. Tapi ya dompetku ora pernah banjir isine gur kosong lontrong ngono kae. Wah wis. Motor ngasih katisen kudanan ngene iki. Ora masuk angin. Nek masuk angin dikeroki apa piye ya? Tapi ya mbok sih motor le ngeroki piye ya. Iki lho, kancaku ya udan-udan apa enggak budal wae iki tak kandhani aja budal-budal ae deh. Nah, engko nek masuk angin njur piye ning ngene iki? Padahal ya wis bingung iki kadang iki. Dan ngirim galon ngangkat galon ora pernah guyu senyum ki ora pernah. Mbah piye ya? Nek senyum lho mudah ganteng ngono kan tak omongi. Ganteng nek senyum kowe ya ora pernah. Mbah piye? Aku ki bingung kok men wis lho angkate ya 5 ora pernah 10. Angka 10 karo piye ya bingung.